segoro datang bisa ngeluki hatimu suwe nggonku ngeteni liwung ning ati ra entuk jampi gendong kemana-mana senadyan apa tak lakoni iki sidone sapa sing golong-golong ayo kene nggih oh, iya, wis kelebon demit ta durung wis kelebonan ta durung iya so oh iya ayo persiapan ayo wis meh mlebu iki rek ayo ya Sabtu Patino Ratu Pring sliramu Dadya ing sisiku Oi Mugi Gusti lagi tresnaku padha kinawa mati terima kasih Mas Bian matur suwun Mas iku kelebanan ketek kira-kira bisa ngeluki hatiku suwe nggonku ngeteni liwung ning ati ra entuk jampi kemana-mana adanya ati sawiji senadyan aku tak lakoni oh ayo pak tekno bisa cak karek loro cak ayo cak Pendi ayo oh mantene kongon munggah mantene kok dadi oh engko tak wis munggah oh durung iya lah mantene gak munggah ya dhewe woto oh tuh so iya cak Pendi ayo Sabtu Patino Ratu Pring sliramu Dadya ing sisiku Amugi Gusti tresnaku padha kinawa mati oh ya ayo jaran bro dari suami sih asal yo terima kasih Mas Do matur sembah nuwun terima kasih
Alhamdulillah. Iki nek diterusno Iya, Mas. kursine melayang. Iya.